Jaranan kowe sing diraupi lho Mas Gareng iki. Jaranan kok nganggo Diraupi. diraupi. Wah nganggo ngaplak. Oh, Wong kene arep wudu kok diraupi. Garape manut kanca-kanca soto pati. ya. Rawon Pati. Kan ya, nama saya Niken Salindri. Tenane. Kediri punya bos. Bintangnya Indonesia. Nah, Mbak Elisa Orkaros Alasu. halus lho. Alasu. Bersama Mbak Niken Salindri. Kasih support yang meriah kanca-kanca. Ya, saya supporte karo Cheese. golane cheese dadi. Ya. Oh, Ae. Yo, sa. Ae. Elok. Bisa ngempaske kanca-kanca. Oh, ini yang keluar Mbak Niken sama Mbak Elisa. Spotnya seger sekali. Iya. Pasopati pada Apa pasopati tadi? Oh, wis ganti ta? Oh, wis ganti toh. Wis ganti Persija. Hah? ora PS Soto Pati. PSSI ora Pasopati kok Oh. Persija. Ganti soto pati. Mbak Halo, Niken, halo. Mbak Elisa masih semangat ya? Harus tetap semangat. Oh iya, Rada. permintaannya dawuh saking Pak Lurah, warga masyarakat ngersake ninggal katresnan. Jaranan kowe sing diraupi lho Mas Gareng iki. Jaranan kok nganggo Ternyata diraupi. kok diraupi. Wah nganggo ngaplak. Oh, Wong kene arep wudu kok diraupi. Garape manut kanca-kanca soto pati. ya. Rawon Pati. Yo. Kaya ngopo iki? Kiprahe bintang loro iki, Mas. Ya. Nggih. ya. Mula niki kesempatan untuk wanci limbukan Mbak berdua. Ning nek arek nganggo kowe ya. Wah, ora bumbune kurang marem, Mas. Aku ilak mau gawan son. Ora gawan son iki. Ya jaya. Yo Deni Ayo. kan, yo Deni kan. Ayo tenanan yo. Asik deh. Pasopati lo iki. Iki lo.
kelihatan sak tatit karibasane wis kelakon Pak E. Iya. Menten di pancen petingane dhewe-dhewe mongko iki dawuh saka Panjenenganipun Bapak Ali Murtado. nggih pirsa lumantar kaset, lumantar YouTube, lumantar media sosial. Oh, Mbak Niken ngono kae nek jaranan ngono kae. Kiprahe kaya ngopo? Nggih. Iki urung jungkir walik jane, Mas. Wah, yo rene kok bintang tamu Mbak Niken kok jungkir walik iki kok ya. Jajal-jajal ya ora apa-apa. Yo nek kepengin jungkir walik yo nanggap Mayangkara. Ono to, Mas? Mayangkara. Mas Gareng. Pak Adi. Iki pesindene sing durung diaturake karep ben rata kabeh, Mas. Leres. Isih telu. Papat. Papat. Kowe simbok anteng neng kono mbokku. Nah, maringi pangestu anak-anake pokoke. Berempat maju monggo spotke Mas. Dulur-dulur sing kepenak. Ae. Nyawang kaya ngene iki moh tuwa ya Mas sampeyan. Lah ya segur nyawang tok Pak. Nyawang tok. Segur nyawang tok ya. Ing yo nderek seneng ngono. Malah seneng. Timbang nyawang sing nang omahmu nganggo PPO tok ngono kae. Yes, krenggo bat-bat nom raketan tambah-tambah nom. Menika wonten ingkang nyuwun saking Tambakan Pak Puji nggih wonten, wau saking Padas wonten, saking Grajegan wonten, saking Sumatera. Wah, lewat lumentar live streaming akeh jane Mas. Nggih, kathah niki. Perlu diaturake nanging ya pangapunten ora iso kabeh Mas pancen. Ya, Mas Gareng. Pak E, menawa ana request apa Mas sing diaturake sing kira-kira pantes di luar dari pamundutan sing mlebet niki. Niki ngeten. Nggih, saking Pak Kades-kades wau. Pak Kades ta senten setunggal lagu sing dereng diaturke. Wow. Kitir apa mawon? Ya, kitir sumilir. Iki nganggo musik apa nganggo gamelan, Mas? Musik. Oh, musik. Musik. Sindene apa ya sembodo? Lho, sindene Pak Hadi pun ampun kuwatir to. Jenengan iki ora nglatih ning piyayi-piyayi iki wis do siap dhewe-dhewe. Siap tempur semuanya, Pak. Mengikuti dengan perkembangan zaman. Aja meneh kok jenenge mung kitir sumilir to, Pak. Sindan-sindan iki jak yasinan we mangkat kok bingung to. Kitir sumilir garap kanca-kanca Sotopati. Pasopati. Ya. Engko sing terakhir je Mbak Niken karo Mbak Elisa. Selendang biru ya ana terus panyuwunan sih ana meneh Mas. Oh ngoten, nggih. Mengke teseten Mbak. Puas tenan Mas. Mbak Elisa kalih Mbak Niken masih nggih? Nggih sing. Tapi niki ten WA, Pak. Piye Mas? Iringanipun ngersakne ngangge gamelan niki, Pak. Lah nggih niki ngangge gamelan. Nggih. Oh. Enten WA ngoten. Saged Mas. Aku guru tukang nutupi pirange cacah. Kok diaturake sing mburi piye Mas sing kitir sumilir. Nah iki mboten ngangge gamelan saged. Saged. Oh iya. Ngeten lho Pak Adi. Sang Pasopati niku kreatif kok, Pak. Tak omong karo Pak Adi sik. Ngeten Pak, ingkang minulya ingkang kula takdimi. Heeh. Ingkang tansah berkahi Pak Adi. Menika kitir sumilir ning garapipun nganggo gamelan. Gamelan. Ngeten Pak Adi ingkang kula takdimi. Ya, yo caya siap diaturake. Ya. Waduh, notasine lali. Mojiroji. Ya. Piye Mas, kira-kira ora kalah doh Mas ya? Kanca-kanca pesindene karo bintang tamune Mas ya.
Nggih, sami mawon Pak, sami. Gambar Cantiknya ya. sama, gambar suarane ya padha ngoten. Mung rezekine sing lagi beda. Pancen rezeki iki dhewe-dhewe kok Mas, Oke. pancene wadahe kok Mas. Mula teng mriki padha karo ngalah berkah ngumpul kok kene engko sesuk bisa pinaringan rezeki kaya Mbak Niken kaya Mbak Mbak Elisa. Elisa. Nggih, alhamdulillah mengke mantuk saking mriki bayarane ditambah. Ngeten iki lak kode to Pak Dalang. Ngoten niku sindene diundak. Lah, syukur-syukur nek sindene diseragami. Nggih, lah ngoten to. Lah yang ngono yagane ya kudu dipikir. Lah terus nek gawa musike ya dipikir. Ngono Pak. Dalang kok mancing sinden-sinden jarene sing patak dior ngene iki ora ya. Gusti Allah. Piye Mas? Iki umpama aku dalange langsung umroh bablas transmigrasi nek ngene iki. Lah, nggih. Lah kok didemo nang kene iki lah ya. Sepakat nggih. Wah, untung kok jembar atine Pak Hadi iki. Dawa ususe lho. Lah nggih, mboten Ngantek- ususe tok. Niku sing dawa nggih kabehane, mboten ususe to. Ya ngerti ku ususe sakit dawane turahe ku lho. Dan kitir semilir garap gamelan ya. Sis. Paso pacis. Sis. Iki lo, iki lo, iki lo.
sinkron Pak ngasor karo dhuwur ngeten iki iso pas serasi. Heeh, chemistry-ne ono. Nggih, ngeten iki Pak. Luar biasa tampilane ya Mas. Wah, Tabuhane gayeng, sindene ya elok-elok ngeten iki. Semangat. Mula Pak Hadi ya lari sih rama kakat ini. Berkah barokah ya Pak Hadi. muga-muga. Amin. Mas Gareng. Nun dawuh. Nah, iki sing terakhir mengko ditanjakake Mbak Elisa karo Mbak Niken Salindri meneh. Nggih, niki yang season terakhir untuk Sing ning nganggo musik, Mas. oh pakai musik ya. Sing nganggo musik. Pakai mung musik pilih iki. biar hebat, monggo. Pakai musik. Kasih spot untuk Mbak berdua, Mbak Niken sama Mbak Elisa. Untuk penyanyiku yang di sana tidur saja ya. Kowe sing ora mesake kae, Mas. Apa? Sing karo penyanyiku sing siji kae. Ora mesake piye? Lah yo abote kaya ngono ora mok wangi-wangi to, Mas. Wis malah takon turu kok piye Eh? to? Tak kepenake takon turu kae kok. Aduh. Mbak Elisa. Mbak Niken. Aku bedak iki lagune apa ta? Iki spot tak? Wayah esuk jagone kluruk. Kuwi ya udu. Jagone apa, Mas? Apa? Kuwi ya udu. Apa kira-kira apa nek menurutmu? Mbah. Ketok kuwi, Nduk. Kayak lagu-lagu tulinan ngono kok. Oh. Lagu apa mau? Dolanan. Sing bener ya tekon sing ibad. Jagone kuwi. Duh. Sing ngibot kae mbok tekoki malah tambah mumet, Nduk kae, Nduk. Fahen ngertine kuwi wis tanceples dhisik. Ya. Untuk Napa-napa? lagunya apa Pak Satu yang lagu dikehendaki? terakhir Pakai buat keyboard ya. Buktikan kalau Masyarakat yang Anda ada di sini. multi talenta, Mas Gareng. Bah, Pak Hadi kok isih ora percaya karo Mbak Niken karo Mbak Elisa. Ora tau nonton YouTube iki tenan iki. Nek mau nganggo gamelan, saiki nganggo musik. Lah ya wis Apa? tua HP-ne Nokia. Apa? HP cetuk ya. Udu kok, Nduk. Samsul. Samsul. Samsul ora Mukia. Samsul. Yo. Apa lagunya? Cak? Ayang-ayang. Nah. Ayang-ayang, Ayang-ayang. wonten Selendang Biru sing biasane dilakuke karo Mbak Niken apa, Mbak? Ayang-ayang, Ayang-ayang. Mbak. Nggih, ayang-ayang nggih, Niku Pak. sudah Nggih, sepakat nggih. milih. Sampun nggih, Pak. Pun, nggih. Ayang-ayang, Mas. Pun semoga bisa ketemu kembali. Iya. Mbak sesi bisa menang lho Mas Gareng iki, Mbak Niken. Masa Wah, iya no. ngapusi mlebu neraka lho. Oh. Mau perjanjiane sak lagu Sak kan. lagu kok. Cak cilik iki nek Pisan ngomongan kasih. ngono kuwi, Pak. Cak cilik nek Bonus tambah lagu. Cak cilik karo cak cilik ngomongan apa sih? Mlebu neraka lho. Diobong lho. Ora muka kaji, Mas. Enggak ada ya. Selendang Biru. Seprapat mawon nggih, Pak. Aja no. Ayo. Wes, Oh iki Suarane wis- engko arep didhawuhi sedereke Mbah Lurah. Tambahi nggih, Pak. Aja no tambahi. Tambahi donga. Ya, tambah laris ya, Nduk. Iki selendang biru saestu mboten sing lagi viral-viral ngoten, Apa Pak. sing lagi viral? Ya. Anu, Mbak Niken. Arep ngersake apa? Sinarengan, Pak. Napa nika? Nggih diaturake. Sinarengan, Pak. Oh, nggih. Oh nggih sinarengan. Bapak-bapak kepala desa luar biasa tasih nenggani Sekti mawon nggih, Pak. Sing lagi spiral Sakti tenan, Mas. mawon, sakti mawon, si apal kabeh. Lah, Sekti mawon nggih, Pak. Sinarengan rapati apal. gandeng wong kene mlakuki sinarengan dadi akhirnya dadi sekti. Gak kok ada. Heeh. Ya ngono ta? Mergo ade berdua sinarengan yang dadine sekti. Dadine sekti lah ya ngono Iya, ta? benar, benar. Ngono kuwi. Saya disesuaikan karo musike. Sekti, Mas. Heh? Sik tak omong sik. Sayang sawangan rembulan kah. Dah. Eh, Gak ngono lah.
Nadane C mawon. Ya ya cis. Tidak to Mas, jak ngomong ngono to Mas. Nggih, niku lek SLB Pak niku. C-ne sapinten Mas? Cis. Dalia, Dalia. Kok Dalia apa jenenge Dalia? Ya. Dalia. Bila kamu Terus Pak De. di sisiku. Ini lah lagune sing arep Pak Sun lho. Ada Mbak Elisa. Dengan Salindri. Bersama-sama. Ibu, anu foto. Oh nggih, ngersake foto. Ya. Alhamdulillah. Niki pun rasan-rasan kian buke sing foto niki, Pak. Tadi Arep ngersake nanggap piyambak. nggih pancen pun rasa-rasane kok Mas. Sore mau sendika. Bu, niki Bu Kades saking Mangunsari kok niki. Saking Mangunsari. Nggih. Niki badhe nanggap piyambak mangke. Ning Ugi Mbak sedulur Niken karo Mbak Elisa Mas, ora awake dhewe. nggih kabeh, Pak. Oh kabeh ta? Nggih. Oh, iya, Ugi sedulur saking Karangawen, Pak. Ugi. Karangawen nggih Tawo. sami rawuh ugi enten sing mriksani. Alhamdulillah. Mbah nuwun, Mbah Nah. mbakone mriko tak terkenal mbakone Pak Karangawen kok. Nggih. Karangawen Pranggen terkenal Mas. Hebat nggih matur suwun sami rawuh mriki. Alasan Niki itu. ternyata anu silaturahime Pak Ali niku nggih teko pundi-pundi. Oh, kondang. Kondang Pak Ali niku kondang. Pancen wong silaturahmi iki Pak pancen ana loro kuwi kok Mas. Nggih. Barake rezeki ndawakake Umur. Nah, cocok ta. luar biasa, hebat sekali untuk Pak Ali dan masyarakat semuanya. Ya, heeh. Wah, wis. Oh, malah nyang-nyangan yang panggung. Makasih Bu Lurah. Nggih, sehat selalu. Nah, Amin. Mas Gareng, Nggih Pak Ati. arep tanduk dhewe apa piye? Mboten, Pak. Iya, iya. Yes, matur nuwun ya Mas. Sami-sami. Matur nuwun Mbak Elisa. Mbak Niken Salindri. Nah, yo muga-muga tetep lancar, laris. Yo awake dhewe enggak derekake Kang Sinuwun ya, Nduk. Iya, yo ngayuh tak derekake ya, yo.
Rido mawon mengawur rahan tengaraning ajurit sang maha guru sangsa tetekat ya butula para panjriting turangga esti rekata ingkang dojol ayu Babu si keparat pancen nantang perkara wong Pandhawa wong Amarta. Sapa kowe memalangi lakune wong Ngawiyat? Yo tambuh marang aku Sadra Lisan Puraladyan Harya Sencaki. Sencaki Singa Mlanjaya, Singa Mlanjaya. Sencaki tepungake wae. Temenggung Seca Permana. Ndi Prabu Puntadewa. Gawa dan perintah krincuk tak bondo tak aturke ratu gustiku. Sore mawis ngiyak-ngiyak lan pendhitaku parat. Terasa dadak kepok koncane. Sinuwun ing Amarta ayo Setyaki kang dadi peparing. Wah, parat. Rasa dadak gembelo ndasmu Sencaki. Parat simurang tata. Kaya satriya linowe maswa keparang arsa aduh kaprang Biranya si keparat kang sekti tandeng yudha mesti yen to siratik daya aja